Eh, tali gocengnya ngisor gak penting loh. Awas, das mulai. Yuk. Lo. Ayo tarik. Kuat pora aja nih. Wok. Oke, Bolo ini mau mengedulkan layangan papiran ning Jombang. Kita sedati tas gawe ya. Sayapan 4 meter. Ini sayapane. Ya. Gede lengkungannya apik. Engko jumbole ning lokasi Kopdar. Tas dadi iki adek-adeke lek gak salah 2 meter 20 lek gak salah lo ya. Terus iki-iki ne engko dirakit ning kono. Wes ngono ae. Mantap. Untuk plastik nanti kita pakai Musa ya Bolo ya. Musa pertanian, Musa yang hitam perak itu loh. Itu aja, ini rangkanya udah tak tali. Jadi siap berangkat ke rumah Mbah Dol. Kayak piye sisi aneh bulet dong, geng. Engko karek nggo gunting, tali, lem. Rakit deh kok. Oke, ning Kopdaran Jombang. Masuk. Oke, ini kita di markase Duloh Padangan. Ayen lor apa kan kidul? Kan kidul. Ki saya pane mau. Iki cek kurang endol sitok lagi gawe ning robo cah iki. P. Kata-katamu untuk Kopdar hari ini apa? Apa ada kata-kata kejutan? Tidak butuh nanu. Ora butuh cepet. Sik balen. Ora popo los. Anu, adewe iki balap. Oke, kita gawe ning gon ya to. Mulai OTW. Yane padha ready udah lho, sampai Jombang. Kopdare masih nanti siang tapi persiapan sekarang itu gawananku enggak oleh ini. Tapi belum apa-apa, gampang kan kameramen tempat tidak selamat. Kita tim sulapan kok, tim sulapan. Kita melewati udah gitu aja. Perbatasan jalan tol. Wis pokok kuwi lah pokoknya. Yo sepurane lho sak katrok. Soale ndek nggonku rek dalan tol cah. Dong ora jane. Ayo kita lanjutkan perjalanan sampai ketemu di lokasi cah. Oke Bolo, kita udah di lokasi. Masih panas pol ya. Iki aku karo Duloh wis proses perakitan. Le, piye le? Le. Wah, iki anak buah itu apa iki jane iki? Iki proses perakitannya ya Bolo ya. Wis ngono ae sementara waktu. Sementara waktu. Engko ndang dinantikan nganune. Terbange. Wis mantap. Oke Bolo, iki rongkoku wis dadi. Ah. Pele. Iki mang ojo. Iki pe balap 15 menit dadi iki mau. Lah rongkone mujure ngene iki. Engko karek disamak karo bocil-bocil iki, wes. Ayo, dilanjut disamak aja, bendang diumbule masuk. Piye disamake ora? Oke. Oh iya, aku samake mau enggak iki lho ya. Ya, aku nggae mulsa. Mulsa limo senek oh di banyu. Karo plastik putih gawe motif. Wes, mantap. Oke, Bolo iki aku proses nyamai ya. Mbek panggah karo bocil-bocile Jombang. Jombang iki wes. Kayak mbah-mbahane wong ya. Iki lek teko cuaca sangat mendukung ya Cak Mus ya. Asli. Di, dino iki mang Kediri ya Allah, petang meteran ku nginep lho sing aku. Gak bisa ngedon kan? Anu? Kolek? Bisa kolek tak jupuk? Wes, ini wes merong? Oke, di lima ini sih garap malah main kowe keren nih, aku tak gaya-gaya tak gaya-gaya garap nih, di tak lima aku tak gaya-gaya garap ah, gitu loh. Halo pihak
Halo pihak Raja Wali, aku sponsorono ya. Aku nggak lemu terus bendino iki. Lo kayak gak kelen kemanaan. Paham. Wes ngono sih. Sudah apa Bapak? Nah, iki layanganku wis dadi ca. Kae. Ono. Nah, ora. Iki wis mulai teko ya wong-wongane ca. Lah iki karek goleki wong sing kae ndi wonge kae. Go ngenek, go ngrene. Sementara ngene sik karo dulu. Ngene terus kota nek ngene terus. Lah piye cak awal cak. Duh, tumbas, oke, ini persiapan pengedulan pertama bolo. Oke, ini papiran bisa deh. Ini dong, ini nanti ini nih. Nah, papiran petang meter. Wes, ayo ngalor. Teng mriki, Pak. Ayo kita mengalor, sedangkan papiran ini mulai dipetek-petek bersanding dengan penggorek-penggorek. Panggawani, kene kelasnya kelas breng-brengan kok. Kurang-kurang. Kita. Ayo kita tes terbang. Wah, iki koyo ning anu iki sabana iki. Ayo, Rade. Apa kamu bol? Tali gojone ngisor gak penting lho. Cuk. Hotel tak domongi kok. Kekentingan. Oh, tapolnya hai wes. Karena mau gopreng toh. Anginnya memang kenceng banget ya bulo. Kenceng banget. Kok badai pol lu anginnya Pak Drai. Ya, ya toh, tenang pas ngeros hotel. Saja ini orang gue papiran ini mau. Ayo nanti tapel dubulin nih. Niatnya emang gue. Oke. Gimana? Sampun mas, monggo. Enak wong becot lho. Ayo kae. Masuk ta. Wes, ayo dang napel ae dhewe. Lah yo, layangan kok gampang kok. Oke, ini jemput nih joki terkuat kita, layangan sudah kita sendeng. Ayo kita delok dulu sendengannya. Mang potelnya kono, oke sendeng wes masuk. Genting dure. Wah, layangan dure full layangan tempur tok ini. Mas, layangannya apa mas? Layangannya apa mas? Layangannya nyapo? Jangan kayak ini ngano ya? Persiapan pengeduluan kedua. Ora kayak gini kayak ini apa ya? Sing sabana sabana lah. Kurang aduh. Iya, tadi dulu lagi jadi kiki, bingung aku. Wah ya tempur tak di dua dulu. Ayo ki, papiran 4 meter. Sik, ugung. Kurang alor. Piye. Wah, anginnya jangan masuk. Papiran 4 meter ya. Gelem munggah tapi nganu ketegen kok. Lho. Kuplane bisa kecekel.
Ayo gak apa-apa. Ini penerbangan, persiapan penerbangan ketelu. Aku budrek aku, tak double loro akhirnya pring. Eh? Mana potel-potel nggih, potel neh wis. Sendeng neh. Tapi piye? Layangan kok. Wah, lagi. Full sing delok ya bayah. Kendas tok kaya sak mono kendas kaya kan. Bah. Ah, anggitmu kan duwe nyawa kabeh kaya sing delok ngawur ya iki. Sik. Sik jane wong le, sik tak wangi gocek ya le ya, ben gak ketut. Langsung mau makan kurban aja, cah. Piye ya, Dik. Yo. Awas gas mulai. Yo. Piye piye? Piye? Gak apa-apa. Ah piye? Wes drek aku nyeteli, tak wes narik cilik-cilik iki. Ben rasa le. Bah, wes ben seneng. Los. Oke rek, lah iki layanganku tak weh narik cilik-cilik iki lah. Ah, enek sing gak terima golek ana ya. Iki lah bocah e. Ah, yo, tenan to, omong yo. Eh, wis PN gak apa-apa wi. Wis gene ono bulan-bulan cah loro, wis. Aku tak gawe neh. Dadi memang enek sing kelaru caran gawe. Wah, kayak horke munggah neh. Kelas ditowekat pokoknya. Cek, aku tak wawancara cah iki. Panik bahagia. Hei, omahmu ndi? Hei, omahmu ndi? Sampun. Cedek ngene. Waduh, cek aku. Waduh, lah gowo mule piye? Hei, rajak kidal kan lho. Wes, karepmu wes. Ini mbok model piye? Mbok model piye karepmu penting awakmu seneng le. Lo. Tarik, tarik. Semangat. Kuat ora jane. Losno. Kuat ora jane. Remuk los. Wah, kurang suru. Wes tamat. Wes dan yang dilereni kan geng, kok angin iri. Hah? Eh, lari kok bejatnya neng kene pok main arek cilik-cilik sing jaluk piye? Loh, dari arek cilik-cilik pengen ngumpul nih. Eh, potel lah dekat-dekat kau. Lu ala. Eh, awas, aja neng kene. Wes, remuk bu arek cilik-cilik. Drak remuke kok piye? Eh, mbok salah sih kena wi. Kena. Mbok salah sih kena kuwi. Eh, pas mbok anu saya enggak numpet kan lho. Tok waleni. Enggak usah, Mas. Lah piye? Iki konsepnya piye iki? Lah. Wes, gak nalar aku wisan. Ya apa konsepnya ini? Wah. Oke bolong, mungkin cukup segitu dulu aja videonya. Mari dilanjut di video selanjutnya. So.